Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para pamirsa. Ing kesempatan iki, ayo padha sinau saka piwulang Jawa bab sifat ala yaiku seneng marah-marah. Wong sing gampang nesu bakal gampang kalah karo hawa nepsu lan pungkasane ngrusak ati, pikiran, lan sesrawungan. Wong Jawa ndu unen-unen, wong sabar rejekin jembar, wong nesu urip kesusu. Artin, wong sing sabar bakal entuk berkah lan katentreman, nanging wong sing gampang nesu mung bakal nemu masalah. Marah iku geni cilik sing yen ora dikendalkak bisa kobong gedhe. Saben nesu, ati dadi peteng, pikiran dadi sempit, lan tumindak dadi sembrono. Akibat, wong bisa ngucap tembung sing rusak, utawa tumindak sing nglarani wong liya. Wong Jawa ngajari supaya eling lan waspada. Yen ana sing gawe nesu, sing kudu digatekak dhisik yaiku ngendhalka ambegan, ngendhalka ati lan ngelingi Gusti. Sing menang sejati iku dudu sing kuat gelut, nanging sing bisa menang nglawan hawa nepsu. Urip luwih becik nganggo sabar lan legowo. Wong sing bisa ngendhalka nesu, bakal luwih dihormati tinimbang wong sing seneng ngamuk. Sabar iku tandha kebijaksanaan, dene nesu mung tandha kelemahan. Mula, ayo padha sinau kanggo nahan nesu lan ora gampang marah. Elinga, ati sing sabar lan tenang bakal nuntun marang urip sing luwih tentrem lan rahayu. Matur nuwun sampun nyimak video iki. Yen panjenengan remen karo nasihat Jawa lan pitutur luhur, aja lali kanggo like, share, lan subscribe channel iki, supaya tansah bisa entuk wejangan anyar saben wektu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.